Ngeten nggih, kula niku kula terangno masalah niki diapal mawon teng ati. Al arif billah asir, no? Al arif billah asir. Orang yang makrifat kepada Allah atau ma'rifatullah itu menjadikan dia ditawan. Ditawan maknanya marbutun napa? Bihubbi. Dia terikat atau terpenjarakan, asir itu terpenjarakan oleh cintanya. Kula akhir-akhir ini sering neliti ya, fungsi maknawi mbek lafzi ya, di semua ayat Quran ya, di semua ayat Quran. Misalnya ngeten. Orang itu misalnya dulu sering maksiat. Kemudian oleh fikih ditata, orang tukang maksiat itu ditawan. Ditawan itu orang Indonesia di penjara. Misalnya maling, bajingan ya. Itu kalau di penjara kan terus gak iso maling meneh. Terus gak iso bajingan meneh, mesti di penjara, di borgol atau di sel. Kemudian itu nyata, ya, nyata tapi fisik, napa? Fisik. Dia mungkin tetap bisa ngordinasi anak buahnya lewat penjara kalau dijenguk atau apa, sehingga banyaklah pengejaran narkoba sampai penjara karena yang di penjara hanya apa? Fisik. Kemudian ada penjara maknawi ini ruang. Penjara maknawi itu misalnya begini. Ada orang itu sering kecewa dengan istrinya atau dengan anaknya, tapi ya di situ-situ saja. Misalnya dia mbak yang naruhan kata sekolah ya tetap di seputar naruhan saja. Kalau orang beduan ya di seputar beduan saja. Mungkin kalau dia tokoh nasional ya kita kritik Indonesia cari bangsane pemalas, orangnya agak dinamis kayak Singapura. Dia ya agak kemana-mana, tetap di Indonesia. Artinya apa? Ini peringatan di kula jenengan. Mahabbah maknawiyah ini yang penting ditanamkan ulama. Kalau orang mencintai Allah dan Rasul, mencintai Quran, mencintai santri, mencintai kebenaran, meskipun dia agak dipenjara secara fisik, pasti dia ini akan terpenjara secara maknawi, pasti tidak kemana-mana. Pasti apa? Tidak kemana-mana. Jadi misalnya kowe senang bojomu, ya tetap di seputar-seputar situ. Soal wong lanang beling ben wayo nomor loro, pokoknya gak jauh-jauh di situ. Dan ini penting kalau kepengen ngembang teng jenengan. Jadi yang diwajibkan oleh ulama adalah kita mencintai Allah dan Rasul. Karena kalau cinta itu pasti di seputar kolongan situ, tidak kemana-mana. Ya, kalau kita mencintai Allah, mencintai hukumnya Allah, pasti di kolom itu, tidak kemana-mana. Meskipun kita ada di penjara secara fisik, tapi akan dipenjara secara maknawi, akan dipenjara secara apa? Maknawi. Maknawi itu tadi, fisiknya kita bebas, tapi ya agak kemana-mana karena diikat oleh mahabbatullah wa mahabbatu apa? Rasul. Ini disebut apa? Al-arif billah napa? Asirun, dia marbutun den cancang bihubbihi klan seneng ning napa? Allah. Nah, cara kula ya. Sebanyak mungkin umat Islam itu punya seperti itu dalam banyak hal. Sehingga kita itu tidak perlu lagi penjara fisik. Ya, saya ulang lagi, kita tidak perlu lagi penjara nopo fisik. Penjara fisik itu repot. Selain tidak efektif juga tadi ya, apa ya, cara bar penjara ya potensinya ya kembali lagi. Tapi kalau orang itu hatinya bisa dipenjara oleh mahabbatullah wa rasuli itu luar biasa. Lalu disebut walladzina amanu asyaddu hubbal lillah. Lalu kula nu sering sinau banget. Mboten trimo sering-sering sinau banget. Itu di situ ada keterangan begini. Ini cerita, ya, cerita wong wedi ambek bapake misalnya. Iku yo ora wani marek. Seneng banget, iku yo ora wani marek. Itu ada, ini cerita orang normal ya, orang normal itu serahkan itu. Misalnya gini, kamu wedi mbek ibumu yo ora wani marek, seneng banget yo ora wani. Itu yang dilakukan Sayyidina Ali ketika ditanya, "Kenapa saya tidak melihat engkau makan bersama ibu kamu?" Kata Sayyidina Ali, "Takut saya kalau ibu saya misalnya gawe ibu ayam goreng sudah punya rencana itu. Kedisian tak jupuk aku." Ya, nek weteng-weteng elek kan lahap mangan bareng ibu kan. Nah, artinya apa? Ya seneng ya marai ra wani awor karena takut misalnya itu kan. "Kenapa kamu tidak pernah makan bersama ibu kamu?" Jawab Sayyidina Ali, "Takut saya ibu saya di hidangan itu seneng," misalnya dalam konteks Indonesia seneng apa? Ayam goreng juga serobot. Wes, bu putus asa. Akhirnya milih tempe. Lo tekan tempe, bu serobot bisa. Sehingga masyhur tuh makalah Indonesia itu tidak pernah makan bersama. Sama, mungkin orang tertentu yang menyintai gurunya itu tidak berani bareng karena takut ganggu, takut macam-macam. Saat pemandangan macam-macam. Nah, jadi orang itu cara seneng dan cara itu mirip-mirip. Itu kata Imam Ghazali, karena khauf dan roja itu mirip-mirip. Nah, sama, kowe misalnya seneng cewek itu, seneng bojomu, lagi asik maca, mbak delok lipstick, mbok klambine anyar. Apike kowe iku ora moro rono, mesti kayak ganggu. Bojomu nak ora awake ayu seneng ya seneng wae ora awake ayu. Tapi nak kowe seneng kan mesum, ben ngeloni. Nah, itu kan dunia yang berbeda. Bojo lagi seneng klambi anyar diganggu, malah mbek kowe mbok coplok, iku kan gak fair. Lha nak kowe seneng tenan, yo duwi, maksudnya duwi ben nikmati nganggo lipstik, nek ati nganggo klambi anyar, pamer mbek kancan, malah mbok parani kene haram. Artinya wong iki bakas wong normal ya. Jadi wong seneng ambek wong gedeng padha-padha menghindar sebetulnya. Apa? Menghindar. Nah, wong ora normal iku ora ukuran ya, ora ukuran. Wong ora normal iku ya angel ya. Nah, sehingga kenapa ada wali ditanya, "Kapan kamu menikmati Allah?" Jawabnya dia dulu, "Ketika saya menjauh dari Allah." Bukan menjauh dengan makna orang fasik itu enggak. Dia menghindari sesuatu yang terkait Allah karena malu kalau ganggu. Makanya saya pernah cerita di ngaji ini, ada wali yang dia jadi wali karena sholat di shof awal. Dia malu kalau dipanggil Allah kok tidak yang terdepan, sehingga dia sholatnya shof awal terus. Ketika dia merasa wali paling elit karena yang amal seperti itu, ternyata diberitahu sama Allah kalau wali yang kelasnya dia itu yang sholat di pagar masjid, bahkan di luarnya. Ketika yang di situ, "Kenapa kamu wali juga udah sholat di belakang?" Jawabnya, "Aku iku isin. Dosaku akeh, awakku ora bener kok ngarep. Sawangane kok paling bener." Ini kan tapi aja tiru lho sing kok guri. Ora usah mbok tiru, kelakuane wis ngono. Jadi nek kowe kok guri kan gak karena wali tadi, pancen pemalas no. Iku wis ora wali. Umpama niru-niru ya wis gawe kang ora asli, maksudnya sing wali asli sing tak critakno iku. Nek kowe niru-niru kan wis gawe, iku wis gak sah cara wis plagiat cara ning kampus wis. Lah, idene wong liya mbok bajak ya. Jadi saya wis ra iso niru kan ya, mergo kan agak guri niru kula isin Gus Wan Pengiran kok karep plagiat ya cara kampus gak sah. Tapi dulu ada wali itu malah justru seperti itu. Makanya ini kan pelajaran bagi saya jenengan. Jadi yang penting kita ini sebanyak mungkin menciptakan penjara maknawi. Kalau itu sukses, itu umat Islam luar biasa. Kulo ngerasa, no, makanya saya ya, saya ulang lagi saya. Saya itu berhubung yang sekolah kurikulum sudah banyak, yang bikin yayasan formal sudah banyak, yang ingin alim, doktor, ingin doktor tafsir fikih banyak, yang ingin punya gelar dalam disiplin ilmu tertentu banyak. Saya itu ingin ada yang tetap selalu tetap seperti saya. Karena kelemahannya sistem kurikulum atau gelar resmi, tentu kebaikannya juga banyak. Saya ulang lagi, kebaikannya juga banyak. Tapi masalahnya adalah ini terfisikkan, agama terfisikkan. Saya beri contoh gini, ini yang nyata, bukan bukan jari. Saya punya teman, dia cara berpikir, "Gus, kita harus bikin kurikulum. Karena kalau kita tidak punya doktor, doktor fikih atau doktor tafsir atau doktor ahli sunnah lah pokoknya. Lalu nanti yang jabat di Kemenag itu orang-orang Wahabi atau Salafi Wahabi. Nanti ya kebijakan Indonesia diarahkan Salafi Wahabi. Jadi lama-lama kayak Wali Songo itu tidak dikatakan pusat sejarah, tapi pusat kemusyrikan. Nah, rombongan Wali Songo ini rombongan kemusyrikan. Nggak ketuanya ya ketua kemusyrikan. Jadi nanti mereka, nah, tapi kalau yang megang di departemen itu orang-orang Sunni kan mesti diarahkan ke Sunni juga. Oke, itu baik, baik sekali. Tapi saya bilang gini, secara matematika bisa dihitung. Lembaga kenegaraan, departemen, Kemenag lah dalam konteks kita karena santri misalnya Kemenag, itu hanya berapa juga? Paling yang ngurusi haji, ngurusi ini itu, ngurusi pernikahan, ngurusi pengadilan agama. Lembaganya itu bisa dihitung, taruh saja 10. 10, terus jumlah yang ditangani hanya berapa kasus? Bandingkan kalau kita, saya ulang, tapi ini tetap penting, saya ulang lagi tetap penting. Ada teman-teman kita di situ dan tentu syaratnya yang punya gelar. Kan nggak mungkin kayak ngelamar jadi dirjen haji terus jeneng sopo, Ruhin. Karir wis sabar fakir suwi, itu ya prestasi. Itu kan poin, cara Pengiran poin, tapi cara negara kan enggak. Oh, cara Pengiran poin, kang nyabari nasib suwi itu cara Pengiran poin. Terus wis wanen itu cara Pangeran yo poin. Ada hadis Allah itu malu nyiksa orang sing wis wanen. Oh, itu cara agama poin, tapi cara negara kan ndak. Terus Allah itu seneng wong fakir sing lemu. Mergo wis rido mbek qodho qodar iku yo poin. Lah, itu gurunya Imam Syafi'i itu lemu. Makanya kata Imam Syafi'i, jarang ono wali sebab lemu kecuali Abul Hasan Asy-Syaibani. Itu dia jadi wali mergo lemu. Gua ngerti saking ridane mbek Allah mangan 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 mangan. Ngerti kok mangan terus. Ora ono wong wareg saka rahmate Pangeran. Kowe mangan kok leren, berarti kowe nganggep ngakhiri rahmati Allah. Tapi nek ora iso leren, ya jadi wali. Jalur itu pun bisa jadi wali. Tapi ojo KW lho, ini kan wis KW, ora ora iki wis KW, angger bar iki wis KW, wis apa? Wis plagiat apa? Tadi kau lah wis niru-niru wis ora oleh, gak keren no. Terus sekarang kita hitung, ruang ini nyata ya, dan saya sering ya berdebat seperti ini atau mikir seperti ini. Karena saya ketemu berbagai pihak, ya tentu yang baik, yang punya mental ad-dinu an-nasihah, ya punya mental nasihat. Nasihat itu iradatul khairi napa? Lil ghairi, selalu berkeinginan baik untuk yang lain. Lalu ada kiai-kiai kultural kayak Pondok Sarang, Lirboyo, Sidogiri, pondok-pondok besar. Ini kan nggak ada gelar. Tapi setiap di pondok itu diajari madzhab Ahli Sunnah wal Jamaah. Ono sing kerja temangsang yang pedalaman Kalimantan, ono sing bisnis bongkrat bangkrut nganti tuwek melarat, ono sing sugih mergo diorder jadi guru privat, ono sing sugih mergo dikultusno dukun nak ndonga mandi, macam-macam. Nah, ini kan dari berbagai lini, ono kabeh. Ono sing darani wali, terus rambutnya gondrong, geng, macam-macam lah. Terus wong yakini nak rambutnya ra kena dipotong, terus adol godri yo larang, macam-macam lah. Pokoknya macam-macam jenisnya, macam-macam. Sing sowan yo macam-macam. Pejabat kepentok pangkat sowan. Ana sing sowan tok njuk ngombe, ana sing njuk godri, ana sing njuk donga. Kula nak maca piyambak abot iki kula sangoni kon jenengan sing maca, macam-macam lah. Oh, sugih ora ngajar kiai jadi order. Akhir kon maca dhewe mboten saged iki. Kula tok salam template jenengan sing maca. Kiai ini wong dhuwit ku ya penting. Iku ya pinter, dhuwit ditampa terus ngombeni banyu didongani kon ngombe. Wong percaya yakin ya lalah mancing. Macam-macam. Tapi ini nangani ribuan orang, mungkin jutaan orang. Dan karena yang nangani ini orang-orang ahli sunnah, maka mereka akan mengembangkan mazhab apa? Ahli sunnah. Saya itu berkali-kali cerita di mana-mana. Saya itu punya teman dulu sekolah itu goblok ra karuan. Wis melarat goblok keriting. Oh, iku ora tau munggah kan sekolah. Wireng pisan, lumayan kue putih, ireng. Itu sekolah ora tau munggah. Senengane jaduk. Jaduk bocah. Pokoknya seneng jaduk. Dia itu kerja di pedalaman Kalimantan. Kerja betul. Dulu juga ada HP, dia punyanya surat. Gus, kula niku teng pedalaman Kalimantan. Niku tiang-tiang tak jak Jumatan niku tak jak sholat duhur gak. Dia ijek eling, sisa-sisa fikih ijek eling. Kalau dalam madhab Syafi'i, orang yang tidak mustautin itu kan tidak wajib Jumatan. Dan kalau jumlahnya tidak 40, tidak usah Jumatan, hanya sholat apa? Duhur. Masih ingat ya, orang goblok banget, mondok suwi. Mondoknya bareng kula. Akhirnya singkat cerita, tiap neng pedalaman Kalimantan itu dia gawe musola kok bekas-bekas kayu. Ya terus kalau Jumat mereka jak duhur gak gelem. Padahal nggak 40 juga tidak mustautin penduduk yang punya kampung. Alasannya mau wong awam, "Pak, Pak, wong Jumat Jumat kok duhur." Terus dia tak aku, "Gus, apa boleh duhur? Apa boleh apa? Jumatan?" Tak jawab, "Boleh." So ini kalau madzhab lah penting Jumatan. Singkat cerita, dia tersiksa. Dia ini cerita di penjara ya, karena dia orang soleh dan dia nganggap itu sholat penting. Bukan sekedar sholat penting, juga penting mengajak orang lain sholat. Wes kere temangsang yang tengah alas, ijek buruane polisi yang zaman dhisik ngono jenenge illegal logging. Ya tetep nganakno musola. Ya gawe komunitas sholat, mahabbah yang Allah dan Rasul. Tapi kalau kita membiasakan anak, cung kowe sekolah IAIN, cung kowe sekolah Aliyah, ben kok iso ning Al Azhar, ben iso ning Ummul Qura, kok kowe LC terus payu ning departemen. Kowe nak cung mimpin agama bentuk gaji. Dalile fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Nah, tapi problem yang jenis ini adalah ketika negara nak menggunakan, dia akan putus asa. Ketika yayasan besar tidak menggunakan, dia akan putus asa. Mengalor ngidul nggo ijazah. Sesuai golek dukono ning gone wong sing ra gelar. Nah, ini kan sama-sama problem. Artinya kita sebagai ulama harus beda. Meskipun kita saling mengakui, tapi harus beda. Terus ada lagi teman saya, dia hidup di Sulawesi. Dia sama kerja di Kayunan. Itu kalau mau cari masjid, itu 4 jam. 4 jam dari dia di tempat kayu tadi. Mau masjid jam 11, masjidnya cek kuncinan. Akhirnya dibuka-buka dewe, disapo-sapo dewe. Sadar. Terus yang lucu gini, memang soleh kayak. Sing sitok iku alumni Sarang, ketemu alumni Lirboyo. Terus ono grupnya ketemu alumni Tegalrejo. Ini orang-orang yang nasibnya itu gak jelas, tapi dibawa, ini betul nyata. Dibawa oleh agamanya ketemu di titik masjid. Kang, lah kok eling Jumatan? Jadi aku ngene-ngene tau mondok, pirang tahun, 4 tahun. Lah kok trimo dadi ngene, bisa ngaji ra tenanan. Macam-macam lah. Akhirnya di masjid itu ketemu sekian alumni pondok besar. Cocokan nasib, cocokan ibadah, cocokan macam-macam. Eh, jajal sampean. Saya itu pernah ke PJTKI. Itu di Jakarta. Itu kebetulan kakak saya itu pas ke situ saya diajak, ada teman saya. Suwandri orang wong jenenge Hamid. "Gus, kamu kenal orang ini? Namanya Hamid. Ini dulu mondok di sini. Mesti katanya kenal jenengan." Tak takut, "Mit. Kowe ora kerja ning Arab Saudi gak? Apa ning Korea ya?" Apa yang terjadi setelah dia di Korea? Werjon dia niatnya gak niat dakwah, gak niat jadi kiai. Wong kuwapo jenenge melarat ini kuwapo terus. Oh, wis ora terlintas sampai kiai. Pokoke ning Korea mergo kuwapo jenenge makhluk melarat tuh kuwapo dan pokoke pengen menghilangkan kemelaratan ini. Lah kok ora ning Arab? Akeh, Gus, ning Arab. Nek ketemu kanca-kanca isin mergo tenan. Aku bisa tau ngaji, Cek. Motif. Lho, bareng wis ning Korea iku ora nganti sugih. Terus dia masjid, komunitas majelis taklim. Ya mergo dia dipenjara oleh amare Pangeran, oleh perintah Pangeran, nak urip iku kudu apik lan aja-aja wong. Akhirnya sing niate kedunyan menghilangkan kefakiran, akhirnya menghilangkan kesesatan. Dia masjid ya, kayak sukses jadi dia. Sengaja wong-wong. Orang sekarang tahu semua, di Korea itu sekarang banyak masjid. Itu di antara dulu awal-awalnya ya alumni pondok pedotan-pedotan. Oh, penting yang pedotan. Mergo nek ora pedotan dadi ketua MUI malah. Dadi ora iso dakwah model ngene, ora iso. Jadi juri MTQ ora iso dakwah model. Makanya Allah menyiapkan santri-santri pedotan itu akeh. Lalu jogeman ngecap santri pedotan ini disiapkan. Kok nak sing ra pedotan ketua MUI, juri musabaqah, ora ngarah dakwah ngene-ngene iki. Malah entuk dhuwit, tukokno tiket gratis, dinepno ning hotel. Ya apa ya, iku yang urip-urip agama, tapi gak sekeren sing heroik gitu. Cara poine ning ngarepe Allah ya tuntas musuh sing ngene-ngene. Nah, ikhlas lho ya. Kecuali ora ikhlas, dekne ngono iku nggo kegiatan nglalekno fakire. Ya gak ono wong dakwah jare timbang ning omah tengok-tengok atau dakwah wae ya perkara nek iku. Tapi lumayan lah. Singkat cerita gini, ini yang perlu jadi madzhab saya dan saya fatwakan terbuka seperti ini. Andai kan semua orang dipenjarakan oleh cintanya kepada Allah, kamu gak usah khawatir hidup di mana-mana, pasti dia akan ngurip-ngurip agamanya. Aku kan ngene-ngene ku kiai, anak kiai, murid kiai, jadi tahu betul seperti itu. Saya punya teman sekarang jadi DPR provinsi di Kalimantan, itu orang Bali. Dulu ngaji Sorokan Muin sama saya di Sarang ini. Dia alumni Pondok Sidogiri. Itu bapaknya keluarga besarnya bakul sate. Ke Bali itu niatnya adol sate. Ya santri pedotan. Oh, mereka pedotan ketua MUI. Yang Madura maksudnya sesuai kelas masing-masing. Bareng bakul sate sukses ngajak ponakane, ngajak tanggane. Tahu-tahu kampung situ jadi komunitas Madura. Karena jumlahnya signifikan, bikinlah masjid. Setelah ada masjid, terus gak kepikiran anak bakul sate di pondok di situ kiri. Karena di situ sudah ada komunitas muslim. Ono majelis taklim, ono muslimatan, fatayatan, macam-macam. Mondok di Sidogiri anaknya kebenaran, mungkin karena barokahnya dakwah ya. Anaknya alim, cerdas. Mau coba ini iso, kosongan iso. Di Sidogiri tamat, masih mondok lagi ke sana. Langsung tingkat berapa dulu yang ngetes saya dulu? Ya langsung alim. Coba. Jadi artinya gini loh, orang-orang yang dipenjarakan oleh mahabbatullah wa rasulih, kere yo gawa agama, sugih yo gawa agama, temangsang yo gawa, kemana-mana bawa agama. Lalu lucunya kita sebagai pakar agama malah membatasi, "Cung, Sekolah sing ono gelar ben iso dadi ngene dadi ini. Menurut saya pembatasan, tapi tetap boleh. Saya ulang lagi, tetap boleh. Nek sing bakate di gelar ya di gelar, nggak apa-apa. Tapi harus ada ulama yang kayak saya. Lah kula mungkin suatu saat mungkin bisa saja Hasan nanti punya gelar, nggak masalah. Bisa saja anak sana nggak masalah. Tapi tetap tak cekoki pikiran seperti ini, sehingga kalaupun punya gelar, gelar itu tidak mengikat hanya membidik departemen atau yayasan tertentu. Tetap yang dibidik itu dakwah ilallahi wa ila rasul. Ini penting saya, dan saya akan berkali-kali ngomong gini terus sampai saya mati. Bila perlu mati aku wali sing urip tak pethuki ya. Asal sing urip ya wali pisan. Kan ono sinyale lah, ora ono. Lah ora wali kan angel pethukane. Kan gak sambung. Sinyale beda. Nah, sing wali padha waline iso calling-callingan yang sak gambare. Sing ora kan wis berat.